Dimenke Pak. Sak melarat-melarate awake aja sampe ninggalno kurban najan sak umur ping pisan. Najan sak umur ping pisan jenengan nek becak kok oleh 20.000 celengono 500 ripis utawa 1.000 wae. Klumpukne sampai 1,5 juta tukokno wedhus. Najan sak urip-urip namung kurban ping pisan. Wong jenenge tukang becak kuwi ya rada abot golek dhuwit 2 juta. Ya wis sak umur ping pisan. Sing penting aja sampai ora nglakoni kurban. Kinten-kinten sedaya sampun nglampahi kurban to nggih? Dereng diusahakno ngoyo sithik ngoyo. Duit sing jenengan kumpulne niku namung dadi taek karo keringet. Niku entek ning alam donya. Dimenke ana ibadah sing mulya kaya ngene, iso nebus dosa kaya ngene akeh, dimenke wong ora larang. Sing ngaji kalih kula niku kula paring rega 1.350.000. Sing ngaji kalih kula, tapi syaratnya siji, gak duwe duwite mung kuwi tok. Moro ning pondok, Pak Kiai kula kepengin tuku wedhus 1.350.000 oleh. Tapi sing ra duwe duit, sing duwe duit ya golek liyane sing rada larang. Bapak sedaya kajian mata baca niki kangge hormat Dzulhijjah. Kulon jenengan nyekseni winginane dulur-dulur kita, kerabat-kerabat kita sami nindakaken ibadah haji. Semanten ugi sing boten saged nindakaken ibadah haji sekedap malih, kulon jenengan bakal mlebet wonten ing wulan Dzulhijjah ingkang dipun sunahaken udhiyah, nglakoni ibadah jenenge ibadah kurban. Sonten iki khusus menyambut Dzulhijjah. Kula kepengin membahas beberapa hadis athar para sahabat tentang hal-hal ingkang berkaitan kalih udhiyah utawa kurban. Mangke jenengan saged tanglet kurban akikah jenengan tanglet bebas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin man kana lahu sa'atun falam yudhi fala yaqrubanna musallana. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong kok duwe keleluasaan rizkine kathah, duwite kathah, kok piyambake mboten nglampahi kurban, mongko aja parek-parek musolaku, mongko aja parek-parek masjidku. Hadis niki nundukaken bilih kurban niku penting sanget. Kurban niku hewane beda-beda, ana sing unta, ana sing sapi, ana sing wedhus, ana kebu, sak piturute. Jenengan kira-kira Idul Adha niki jenengan kurban napa kira-kira? Iki boleh pitik, iki kurban perasaan. Memang ada beberapa ulama, umpama awake pingin kurban, beberapa ulama berpendapat kurban sing paling apik niku wedhus sing kaya wedhuse Kanjeng Nabi. Wedhus sing gedhe, sungune mbrengkolang, daginge lemu, rupane putih, congore rupane ireng, sikile rupane ireng. Niku kurban sing paling apik. Cara rego saiki ya 4,5 juta, 5 juta. Duwe apa Pak digawe kurban? Wong ngene iki numpak becak, narik becak oleh yo mung 20.000, 20.000 kok kongkon kurban 5 juta. Nek ora kuat 5 juta, tuku wedhus sing 3,5 juta wae. Wis rada gedhe, 3,5 juta ya ora kuat Pak, ya wis golek lanang sing brujul. Lanang sing brujul cara saiki rega paling 2 juta wis gedhe. Lanang brujul kok ora kuat neh, tuku wedhus wedok sing majer, sing wis ora iso manak, daginge gedhe, lemu dienggo kurban. Wedhus wedok 1.500.000. Duwe apa neh? 1.500.000 wedhus wedok cek ora kuat, ya wis tuku wedhus wedok sing ning pasar didol ora payu, tapi dienggo kurban sah. Lho kula bakul wedhus dadi rada ngerti. Wedhus sing ora patek payu ning pasar niku wedhus sing piye? Wedhus wedok ndase cilik, sikile cilik.
Sing penting wis cukup umur dinggo kurban angsal. Piro regane? 1.350.000. Walah cek ora kuat neh. Ya wis nganggo pendapate min ghairi Syafi'i. Ana pendapat sakliyane Imam Syafi'i berpendapat golek wedhus sing umur 6 wulan. 6 wulan iki sak piro wedhus sak 6 wulan. Cempe, ya wis ra kuat Pak, wis pokoke aku ora duwe dhuwit, pitik. Sing penting beleh. Sing penting beleh. Sapa wong duwe keleluasaan rezeki kok ora nglakoni kurban, aja parek-parek masjidku, aja parek-parek nggon salatku. Makane fadilah kurban niku kathah. Sampai Kanjeng Nabi dawuh wa an aliin radhiyallahu anhu. Man kharaja min baitihi ila syira'il udhiyah kana lahu bi kulli khutwatin asyra hasanatin wa mughya anhu asyru sayyiatin wa rufi'a lahu asyru darajatin. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong niat kurban terus piyambake mlaku ning tukang adol wedhus, duka ning pasar, duka teng peternakan, duka ning ngene wong kampung. Dhek metu saka omahe sak perlu arep tuku hewan kurban, maka setiap langkah untuknya diberi pahala 10 kebaikan, diampuni 10 keburukan dan diangkat 10 derajat. Niki ganjarane wong sing arep tuku wedhus kurban. Apane ndang sampean kepreng niku gak dadi-dadi. Neng kono neng murah, rono wis metu saka omah setiap langkah wis diganjar, bareng teko kono Pak wedhuse gak selera, wis ora cocok. Balik nih, semakin kita melangkahkan kaki untuk membeli hewan kurban, semakin itu pahala-pahala dilipat gandakan oleh Allah. Allahumma amin. Wi urung ngenyangi. Wa idza takallama fi syiraiha kana kalamuhu tasbihan. Sapa wong takok regane, mongko setiap sak ucapan saka kalam omongan niku termasuk diganjar omongan tasbih. Sampeyan taklet pinten niki regane? Pinten niki regane? Setiap kalimat niki empun diganjar padha karo wong wiritan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahumma 4 yuta lek. 4 yuta subhanallah. Oleh kurang ta ora? Subhanallah, subhanallah. 3,5 ya ora oleh lek. Lah setiap omongan nyang-nyangan iku iso dadi ganjarane tasbih. Wa idza naqada thamanaha kana lahu bi kulli dirhamin 700 hasanatin. Lah nek wis dadi regane, dibundeli regane, setiap 1 dirham niku diganjar 700 keapian. Masya Allah. Wa idza taraha 'alal ardi yuridu dzabha istaghfar lahu kullu khalqin min maudhiha ilal ardi sabi'ah. Ketika hewan ini nanti diletakkan di bumi, dijagal, dirubuhke, arep dipapanke, arep disembelih, maka setiap makhluk yang ada di bumi sampai bumi ke-7 menuju langit semua mendoakan orang yang berkorban itu untuk diampuni dosa-dosanya. Allahumma aja amin tok ya kurban. Umana min ora kurban kok umana min. Ya kurban dilakoni. Allahumma amin. Pun. Wa idza ahraqa dzabtamaha khalaqallahu bi kulli qatratin min damiha asyratan minal malaikati yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Ketika hewan ini sudah dipotong, wis dibeleh, mengalir darahnya, maka setiap 1 tetes darah itu menjadi 10 malaikat yang memintakan istighfar, memintakan ampun untuk orang yang berkorban itu sampai besok di hari kiamat. Niki fadilah yang ingkang nglakoni kurban. Wa idza qasama lahmaha kana lahu bi kulli luqmatin mithlu itqi raqabatin min waladi Ismail alaihi salatu wassalam. Ketika dagingnya sudah dibagi, terus dimasak kali tiang-tiang, setiap 10-an saka daging niku ganjarane padha karo merdekakno budak saka keturunane Nabi Ismail. Dari hadis niki ingkang kula waos, menawi wonten setunggal kalih pertanyaan tentang udhiyah, monggo, tentang kurban, monggo, sinten sing kepingin taklet? Oleh takok najan gak kurban.
Soalnya aku wis roh HP takok wedi. Iki aku ra kurban kok tukak takok. Wis ora apa-apa, sing penting takok dhisik kanggo ilmu nek menawa tangga sanggane sampeyan mbutuhno ilmu sing diarani kurban. Dereng enten kula lajengaken malih. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala li Aisyah, ya Aisyatu qadimi udhiyataki washhidiha fa innalaki bi awwali qatratin taqturu min damiha 'alal ardi ayyaghfira lakallahu ma salafa min dzunubik. Kanjeng Nabi matur dateng Sayyidah Aisyah, Aisyah, majukan kurbanmu. Maksudnya kurbannya dikongkon beto maju. Saksikanlah dia bahwa setiap darah yang mengetes, satu tetes darah itu mengalir di bumi, maka setiap satu tetes itu Allah mengampuni untukmu dosa-dosa yang telah kamu lakukan. Faqalat ya Rasulullah, alana khossat amlil mu'minina amah. Kanjeng Nabi, ganjarane kurban kok kados noten katahe niku namung kanggo kula napa kanggo sedaya tiyang mukmin, kanggo tiyang sak alam donya sing mukmin. Faqala alaihi salatu wassalam, ballana walil mu'minina amah. Kemuliaan kurban itu bukan untuk hanya kita ahlul bait, bukan hanya kita dan kamu wahai Aisyah, tapi kemuliaan kurban iki kanggo wong sak alam donya, wong-wong sing mukmin gelem nglakoni ibadah kurban. Dimenke Pak, sak melarat-melarate awake aja sampai ninggalno kurban najan sak umur ping pisan. Najan sak umur ping pisan jenengan nek becak kok oleh 20.000 celengono 500 ripis utawa 1.000 wae klumpukne sampai 1,5 juta tukokno wedhus. Najan sak urip-urip namung kurban ping pisan, wong jenenge tukang becak kuwi ya rada abot golek dhuwit 2 juta. Ya wis sak umur ping pisan, sing penting aja sampai ora nglakoni kurban. Kinten-kinten sedaya sampun nglampahi kurban to nggih? Dereng diusahakno ngoyo sithik ngoyo. Duit sing jenengan kumpulne niku namung dadi taek karo keringet, niku entek ning alam donya. Dimenke ana ibadah sing mulya kaya ngene, iso nebus dosa kaya ngene akeh, dimenke wong ora larang. Sing ngaji kalih kula niku kula paring rega 1.350.000. Sing ngaji kalih kula, tapi syaratnya siji, gak duwe duwite mung kuwi tok. Moro ning pondok, Pak Kiai kula kepengin tuku wedhus 1.350.000 oleh. Tapi sing ra duwe duit, sing duwe duit ya golek liyane sing rada larang. Nek jenengan umpama kalau beli masih cepe sebelum kurban dia membesarkan manusia. Waktunya untuk disembelih bisa, maksudnya nabung beli cepe, cuman dipelihara dulu kan besarkan. Saat kan karena tadi kalau sekali dari semua itu boleh kan. Suatu saat baru dikorbankan bisa ya. Saged, niku jenenge takjil, ngeloloni. Aku kon tuku cempe ya ora kuat Pak Kiai. Wong cempe iki ora-orane ya cek 750. Lah kuatmu apa? Pitik. Ya wis tuku pitik babon. Iya, iki tak niati kanggo kurban. Kok pitikmu babon kongkon merkosa jago sing kondang. Mau anake akeh di rumah tenan, kok nek wis pitik dadi 10 dol. 10 ping 70 ra wis 700. Tukokno cempe. Niku ganjarane tambah kata perkara napa? Ngloloni. Nggih, proses bersabar. Mulane asline ibadah niku ora kok asline kuat karo ora kuat. Najan jenengan tukang becak nek ngemenke insyaallah nggih tetep saged. Insya wis kok ndang njaluk dhuwit bojone nggo apa Pak? Tuku pitik. Apa tak gawe kurban. Bismillahirrahmanirrahim. Niki awake rada mboten kepenak. Hukiyaan Ahmad bin Ishaq, ini ada satu kisah yang diceritakan dari Ahmad bin Ishaq. Annahu qala kana li akhun fakirun. Ahmad bin Ishaq cerita, aku iku duwe dulur sing melarat. Wa kana ma'a fakrihi yudahi kullasanatin bisyatin.
dulurku sing melarat ki najan melarat piyambake niku ngemenke setiap tahun kurban wedhus siji. Niki Ahmad bin Ishaq duwe dulur melarat, najan melarat piyambake ngemenke setiap tahun kurban wedhus siji. Falamma tufiya shallatu rak'ataini faqultu Allahumma arini akhi fi naumi fa as'aluhu an halihi. Kula gadah derek niki kapundhut. Dulur kula sing melarat sing senengane kurban setiap tahun niku kapundhut. Bakda kapundhut niku kula salat 2 rakaat kula ndonga, ya Allah, mbok kula niki diparingi kabar weruh piye keadaane dulurku sing melarat sing senengane kurban niku. Mugi jenengan paringi nyipi kula dados ngertos piye keadaane. Fanimtu 'alal wudu'i fara'aitu fi manami ka'annal qiyamata qad qamat wa husyiran nasu min kuburihim fa idzan akhi raqibun ala farasin ashabu wa baina yadayhi najaibu faqultu ya akhi ma fa'alallahu bika faqala ghafara li. Akhire aku ndonga, ya Allah, dulurku sing melarat niku pun kapundhut sing senengane kurban. Kula niki jenengan paringi pitedah ya Allah, najan lewat nyimpi piye kabare dulur kula niku. Kula wudu, bakda wudu kula tilem. Teruse Ahmad bin Ishaq. Sakwise kula wudu, kula niku tilem nyipi kaya-kaya kiamat wis terjadi. Menungso ditangekno saka kubure. Aku ketemu dulurku numpak kendaraan sing kelawu sing rupane apik. Duwe telumpahan cara kursi sing apik ning kendaraane. Aku takok ma fa'alallahu bika, dulurku, apa yang diperbuat Allah terhadapmu? Piyambake jawab, ghafaroli, Gusti Allah nyepuro aku, Kak. Fakultu bima, sebab apa sampean disepuro karo Allah dosane? Faqala bisababi dirhamin tasaddaqtu bihi alam ra'atin ajuzin faqiratin fi sabilillah. Aku diridhoi Allah iku sebab aku tahu sedekah. Ketemu karo wong wedok sing melarat, sing tuwa, sing rento, fakir durung mangan tak kei dhuwit sak dirham. Mbah, jenengan ketingale kok dereng dahar, ya nak aku rung dahar nak. Iki Mbah, kula paringi. Dhuwit sak dirham niki nyebabno ridhone Gusti Allah. Fakultu ma hadhihi najaib. Sampean kok ning swarga kok dikai kendaraan apik, iki kendaraan apa? Qala dhahaya fid dunya wallati arkubuha awwalu udhiyati. Kendaraanku ki ngono, Kak. Iki ngono gantine kurbanku ning alam dunya. Iki kurbanku sing pertama, sing paling ikhlas, sing paling abot tak lakoni, Gusti Allah mujudno ning mahsyar iki aku dikai kendaraan jenenge najaib. Fakultu ila aina qasatta. Lah terus sampean ki ape numpak kendaraan ki arep ning ndi? Qala ilal jannati faghaba an basari. Aku arep ning swarga, Kak. Setelah itu dia hilang dari pandanganku. Mulane terus wong Jawa-Jawa saka ceritane Ahmad bin Ishaq niki nyeritakno kowe nek kepengin suk oleh kendaraan kudu kurban. Soale kurban iku dadi tapi sampai aja mbayangno sok ben numpak wedhus telik-telik ya ora. Kendaraane karo Gusti Allah sok ben yo diganti sesuai kehendake Gusti Allah. Enten pertanyaan setunggal kalih sangka kurban iki. Orang yang berkorban apakah boleh memakan dagingnya? Sunnah. Tapi ojo akeh-akeh. Ijim dhisik terus mbok bantah ngono kok. Sing korban niki justru hukume sunnah. Memakan daging korban niku untuk yang berkorban hukumnya sunnah. Kecuali nanti korban yang di situ ada nazar utawa korban sing wajib. Kula contohaken, kula waoske dalile. Bismillahirrahmanirrahim. Niki teng kitab I'anatut Thalibin. Wa yahrumu al-aklu min udhiyatin
au hadiyin wajaba binadrihi. Wa qaulu wa yahrumu al-aklu ay wa yahrumu aklul mudhahi wal muhdi min dzalika fayajibu alaihi at-tasadduqu bi jami'iha hatta qarniha wa dhilfiha falau akala syai'an min dzalika gharama batalahu lil fuqara. Orang yang berkorban ngicipi daging kurbane niku ana loro. Siji ana kurban sing wajib, nomor loro ana kurban sing sunnah. Kurban sing wajib menurut madhabus Syafi'i, kurban sing wajib iki kurban sing nazar. Contoh, anakku nek dadi dokter, aku kurban sapi telu. Lah, sapi telu kurban digantungno karo dadine anak ning dokter niku jenenge nazar. Kurban sing nazar iki ora oleh kalong, wajib disedekahno kabeh. Bagaimana kurban yang biasa? Aku ya wis nglakoni kurban ora apa-apa, justru ngicipi daging kurbane iku hukume sunnah. Tapi nek wong Jawa, kiai-kiai kene iku pengerten wedi nek kurban iki nazar, wedi nek kurban iki dadi wajib. Akhire wedhusmu dibelah, kowe dikei daginge wedhuse kancamu. Wedhusmu dienekno kancamu, dadi sampean tetep iso mangan daging kurban, tapi ora ngelongi kurbane dhewe. Bisa dipahami? Enten malih? Saat orang tua saya sakit, adik saya bernaga. Karena kalau kurban ini sungguh, adik saya bernaga berkorban salokah kambingnya. Ya. Adik saya kan sudah berkorban, tapi saya yang ikut membantu cari kambing tadi juga dapat pahala. Ya. Demikian saja bukan, tapi ya memang di Yo oleh ganjaran nggih. memang di apa? Nyumbang korban Nggih. tempat di rumah orang tua ya, di masjidnya. Heeh. Itu aja, terima kasih. Yo sing ora kuat tuku kurban golek ana wong-wong sing ape kurban. Kurban to ora le? Lah ning ngopo? Tak bantu golekno wedhus. Tapi aja mek bathi. Engko bantu tapi mek bathi iku jenenge makelar. Nek makelar ora sida oleh ganjaran, oleh bathi. Iku jenenge ganjaran. Dene sampean ora njaluk kok diopahi, trima iku jenenge barokah. Amin. Pun kula lajengaken. Sampun cekap? Saged dilajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma idza lam yakun lil mu'minina markabun minal udhiyah fayakunu amaluhu as-salihu markaban ila lahu yakhluqullahu ta'ala min a'malihi as-salihah ba'iran yarkabu alaihi idza kharaja min qabrihi fayataqaddamu ila rabbih ta'ala. Tapi jenenge tiyang enten Pak, tiyang niku mboten saged kurban estu. Pancen piyambake keluarga ingkang fakir. Aku kawit cilik yo anake wong melarat, mergawe yo kangelan, rumah tangga yo serba kangelan, sampai ngemenke kurban mboten saged-saged. Jenengan kok estu mboten saged nglampahi kurban, mboten napa-napa. Lakukan banyak amal soleh, akeh bantu wong, akeh nyenengke wong, akeh nglakoni salat sunnah, akeh nglakoni poso sunnah. Amal soleh jenengan iku benjing dadi kendaraan jenengan nalikane tangi saking kubur menuju Tuhan masuk surga. Allahumma. Aja angen-angen aku ki kok ora kewau kurban. Wong aku pancen ra duwe, kok gak tau kurban sampeyan aku ning masyar gak duwe kendaraan. Gadah. Wong kok pancen ora mampu kurban, tapi dia amal solehnya banyak. Salate kathah, posone kathah, kesunahane kathah, mongko amal soleh ini kusuk bakal dadi kendaraan teng akhirat. Dadi ora kok wujude wedhus dadi kendaraan nggih mboten. Ikut andil memberi manfaat bersama saat ya namanya apa? Dadi panitia kurban. Mboten napa-napa, sing penting aja ngentit daginge.
Dadi panitia kurban ganjarane kathah. Tapi bagianmu yo aja akeh-akeh. Pah panitiae oleh ndas, oleh kikil, oleh buntut, torpedo, alah kabeh mbok irisi. Somben jenengan ditakoki, kowe dadi panitia kurban kuwi niatmu apa? Niatmu bantu menyalurkan apa perkara golek daging? Sing guyu-guyu aku yo ngono ae. Apa nek matuk besaran ngene iki aku yo mara masjid. Pokoke sapa kecawe dadi panitia. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an Anas wa an Ali radhiyallahu taala anhuma annahuma qala. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza husyira al-mu'minina min kuburihim yaqulullah ta'ala ya malaikati la tumshu ibadi rajilina ala bal irkabuhum ala najaibihim. Kanjeng Nabi dawuh nalikane wong-wong mukmin ditangekno saka kubur, Gusti Allah niku dawuh dhateng para malaikat, he malaikatku, kawulaku sing mukmin kuwi aja lakokno nganggo mlaku sikil, tapi kek ana kendaraan. Fa innahum i'tadu ar-rukuba fid dunya. Kawulaku iku ning alam donya wis kulino numpak kendaraan. Kana fil ibtida'i sulbu abihim. Biyen jaman urung lahir ning alam donya kula jenengan duwe kendaraan napa iga wekase bapak bakale mani. Summa batna umihim markabuhum. Sakwise lahir kula jenengan gadah tumpakan napa wetenge ibu. Nalikane cilik lahir kula jenengan digendong ning wetenge ibu dadi kendaraane. Fahina waladathum ummuhum fahajru ummihim markabuhum ila ayyutimma ar-radha. Wis nalikane pun lahir, nalikane ning jero weteng dadi mani melok bapake. Dikandung ibuke duwe kendaraane napa wetenge ibuke. Terus lahir, bakdo lahir digendong ibuke dadi kendaraane anak. Summa anaqa abihim markabuhum. Sakwise bocah wis iso mlaku, gulune bapake dadi kendaraane. Jenengan brangkang ditumpaki anak, mlaku ya ditumpaki anak. Nek wis gedhe sumal faros wal bighal, cara dik biyen sakwise kuwi iso numpak jaran, iso numpak bighal, marokibuhum fil barar. Iso numpak kapal, wasufun iso numpak perahu, iso numpak mobil, wazawarik fil bihar. Iso numpak perahu neng segara. Wa hina matu fa'anaku ikhwanihim. Kawulaku iku ora kulino mlaku. Mati wae lho ora kon mlaku. Mati dhek duwe kendaraan jenenge pundake kanca-kancane. Jenenge apa? Ruda papat rupa menungso, kendaraane mayit. Gak apa-apa. Nek jaman biyen ruda papat rupa menungso, sakniki ruda papat jenenge mobil. Mboten napa-napa. Sing penting tekan nggon. Sing penting tekan kuburan. Wa ina qaumu min kuburihim la tamshuhum rajilina fa innahum i'tadu ar-rukuba wa qadimu najaibahum. Hei malaikatku, nalikane kawulaku tangi saka kubur, melaku ning mahsyar aja oleh kongkon mlaku. Kawulaku iku ora kulino mlaku sikil, kek ana kendaraan. Kendaraan ini ninten. Beberapa riwayat mengatakan ana kendaraan rupa amal soleh. Sedekahmu, posomu, sunnah-sunnah sing mbok lakoni iso dadi kendaraan. Termasuk sunnah hewan kurbanmu sing mbok kokke nalikane Idul Adha niku ya iso dadi kendaraan. Wonten pertanyaan malih? Masalah ekor. Nggih. Kalau ini derek ada bayi. Nggih. Misalnya kalau ada rezeki. Nggih. Yang didahulukan itu akikah apa kurban? Nggih. Kedua,
setahun kan 12 bulan. Nggih. Dimuliakan Allah itu berapa bulan? Nggih. Apik ndi ya akikah karo kurban? Padha apike. Kurban niku sunnah muakkadah. Sunnah sing mendekati wajib. Akikah niku nggih sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah niku sunnah sing mendekati wajib. Akikah niku mbeleh wedhus sak umur ping pisan niku akikah. Ulane bebas. Tek ulan Syawal ya oleh akikah, tek ulan poso oleh akikah, ulan Rejeb oleh akikah, ulan Mulud oleh akikah. Lah akikah niku dilakoni kapan? Dilakoni nalikane bayi lahir 7 dina. Bayi lahir 7 dina ki biayane entek nggo ning rumah sakit kok Pak Kiai. Nek 7 dina ora iso nglakoni akikah, ditunda sampai sak ulan. Sak ulan cek ora kuat, ditunda sampai setahun. Setahun cek ora kuat sampai 2 tahun. 2 tahun ora kuat sampai balik. Nek wis balik, wong tua wis ora sunah ngakikoi anake. Tapi anak tetep sunah ngakikoi kanggo awake dhewe. Dadi jenengan akikah sing oleh ganjaran ora bapake, tapi sing oleh ganjaran awake dhewe. Tapi nek sebelum balik, kok wong tua akikah sing oleh ganjaran akikah iku wong tuane. Berarti jenengan sakniki angsal akikah, angsal. Lah terus apik ndi karo kurban? Ya padha apike. Cuma nek kurban niku ibadah tahunan, Bapak pangapunten aja salah paham. Kurban niku ibadah ben taun, nek akikah ibadah saumur ping pisan. Tapi menurut Imam Romli ada satu pendapat, bila kita melakukan salah satu di antara akikah karo kurban ing dalam Idul Adha tanggal 10 Zulhijjah sakbadane Idul Adha, sakbadane salat jenengan moro iki akikahku, moko dibelah oleh ganjaran loro. Terus Imam Romli oleh ganjaran akikah ya oleh ganjaran kurban. Saged dipahami? Nggih tenan to ra iki kok. Nek ditakoki wong apik ndi akikah karo kurban, padha apike. Sing kleru sing ora akikah, ora kurban. Akikah ya ora, kurban ya ora. Ana 12 ulan. Pirang ulan sing dimulyakno papat. Dawuh Gusti Allah, inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Temen hitungan tahun, hitungan ulan setahun itu jumlah 12. Di antara 12 bulan itu Allah menjadikan 4 bulan yang dimuliakan. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rejeb. 4 ulan iki diharamkan berperang, diarani asyurun hurum. Pun kula lajengaken.